Katresnan Sejati. Ya. Lagu sing ketoke aman-aman beris nih ya Mas Didi ya. Siap, leras. Spesial untuk semuanya tentunya di malam hari ini bersama bareng Erlando juga VS Audio. Audio. Syutingnya apa Mas Didi? Duta. Duta. Mas Darno. Production Mas Darno. Lancar laris manis. Ya cowok, gak pakai lama. Katresnan Sejati. Mbak Ida. Ya. Lighting gak diomong itu Mas? Oh, lighting. Bagong lighting. Oh, bagong lighting. Oh, cili ora kita. Lightingnya neng bokonge. Ya, baik satu lagu. Katresnan Sejati. Monggo Mas. Mas Mul, keren nih. Kian ono Mbak di parani juragane Ebret. Ini cedak nyawangnya kan cedul. Asik. Irlanda. Oh ya sama wae ngono ya. Boleh goyang Bos, monggo. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi hati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi nambahi kegesing ati iki bepujan ati ning endi do wong manis kang tak anti-anti. Izin dulu Bapak-bapak sedaya. Ayo Mas, goyang. Asik. Wong bagus Rogoke. aku teko gendong tresno
Lakonnya koyong ini pegel. Ayo man, sampai bawah. Ya. Masuk. Goyang. Wong bagus aku sirane aku takon kedang tresno lelangan asmara gawe sewu rasa nambani atiku jiwa Matur sembah nuwun Mbak Lisa. Satu buah lagu Kadenan Sejati sampun. Mas Didi ngapunten.